Assalamualaikum cah, tak kasih info healing dino minggumu sing syahdu tenan cah. Moro ae neng pasar Pak Desri Simbatan sing ono neng lokasi kompleks petirtaan Dewi Sri iku lho cah. Iki ngono panggone unik cah, mengusung konsep tradisional Jawa sing garai awakmu nostalgia serasa balik ndek jaman-jaman Jawa kuno ngono wi. Pasare iki eneke cuman tiap hari Minggu cah, mulai jam 6 isuk sampai santai. Tapi yojo kawanan iku ngono mimin teko sekitaran jam 7 apa jam 8 ngono wi lho cah, wis rame kaya ngene. Jagani awakmu lek kawanan tiwas entek kabeh mamane. Selain view-ne sing tradisional, ndek kene yo unik cah, cara pembayarane nggae koin. Dadi awakmu pertama teko nukarke sik yo kanggo tumbas jajanan maeman lan minuman sing ono ning jero kene cah. Iki ngono nek awakmu wis puas muter blonjo terus duitmu jek sisa iki yo iso ditukarke neh cah, dadi duitmu gak angus. Lain kuwi ndek kene ki ya maeman sing dijual, minuman jajanane kabeh ki yo tradisional cah, dadi makin krasa rasa kentele tradisional Jawa jaman biyen. Ning kene maeme enak-enak cah, ono tepo, pecel, iwul, dawet, wis iki ngono sesuai karo requestan dan suasana tradisionale cah. Nah iki mimin jajal kulinere sing unik yaiku tepo lodeh pecel cah. Lah sing awakmu durung nate ngrasakne jajalan to cah, iki ngono tepo lodeh sing dicampur karo sambal pecel ditambah kulupan sing mantul. Terus ki ya regane ya murah cah, seporsi ngene cuman 5.000 tok lho. Dinggo maeme awakmu iso milih cah, duduk nggone tempat sing wis disediakne karo pengelolane utawa kaya mimin ngene cah, milih neng pinggirane petirtaane Dewi Sri karo menikmati situs sejarah sing megah iki. Tapi ojo lali sampai di gua ya ning tempat sampahe, ojo ditinggal ngono tok lo ya cah.